Pak. Heeh, iki pengambilan suara. Suara kurang enak. Lah, <laughs> dehem, <laughs> dehem dehem enak. Dehem enak. Metu suarane penak. Ah. Pilu Pak Eko wis beli metu Aku kok kelingan tukang cat mahku yang ngono. Jadi dadi kapan arepe ngajare anu mrene mrene sampun dateng anggenipun sami ngaturi bapa. Lah, lah nggih ngoten niku kan wonten contohipun nah. Dados awalina dengan dehem Pak. Kakean malah. Loh, panjeneng gaya ning wong rena-rena Mas. Nggih piandane piambak. Enek sing bar terus ngono. Nggih wonten. Iki ngene Mas Fercin. Ngono. Lah ngono niku mau jenan piambak. Kathah kathah kathah. Nun sewu, buli Mbok, pucange. Mripun Mas Fercin. Niki wonten daleme bapa rondap. Alah alah kok ronda sapa to? Muroji Wah. Muroji bapa Haji nggih. Ambe bapa Haji. Bapa Haji Muroji sarimbet ibu. Hmm. Ah. Ibu, ibu. Ibu sapa? Mbok ora kenal kowe. Ibu, hmm. ibu anu. Aduh ora kenal. Hm ora roh ibu. Turu ngomong lho cangkem kowe <laughs> Rapal kowe rapal. Mulane to kenalan sik karo sing kagungan kersa sing duwe gawe. Aku rung salaman kok. Pak Muroji, garwane? Bu Muraji. Ya kabeh sak donya ya ngene Mas Sri Sunarse. Salaman karo aku wingi blater ora rame-rame oh, mm, Tas teko lho koning toilet. <laughs> Loh ora kon mangan malah toilet aku. Loh ora Pak. Oh, ya. Pa, pak Muraji jedinge anyar. Nyapa. Lah Marfu'aki. Nja kosong wong nang Kalimantan gedenge rusak genek nek lampune wisane saleh <tuh> kowe nang kene wong nang kono Ora ora or, tapi aku ya mlebu rene. Syantun niku nuwun sewu. Yeah. Piyantun niku nek berbudi bawa leksana kenalane akeh. Yeah. Hmm. Serawonge hebat mboten kados Pak Muraji. Oh. Cula nyekseni piyambak yeah. ning kagungan kersa dalu punika semu enten katahe para tamu hmm. teng daleme griya ngajeng. Mm -hmm. Beras, mi, gula, teh tumpuk-tumpuk. Hebat. Entar Niku tenggeri ngajeng oh. Urung teng sentong guri Alhamdulillah Aqua mm. Gas mm. Terus ya poki Sayur-sayuran Tumpuk-tumpuk dek Kan wong hebat ya hmm. Hebat We rong Neng jeding hmm. Seng di Guri Wah oh. Gombali Tumpuk-tumpuk Kan <laughs> can ni yong dekai <laughs> Masuk wong dekai terus okeh okay, tamu oh, Terus wong oh. umba-umbai kocok Sekarang sempat Nang, dong masing-masing like, Langking maksudnya saking duwe anggone kagungan kersa urus setan nek sing jenenge ngeten Mas Pertiwo Widodo okay. nek tentang lho maksud e Pak Muroji Pak Haji niku lho nggih okay, okay. nggih nek kepengin menghormati para tamu nggih okay. daharane unjukan samubarang ana okay. endi lho wiwit daharan sing kaki 4 kaki dua, janganan tewel dan sebagainya yang mlumpuk sikil papat oh, kok sampean sikil papat jajal Aku mau nyendak-nyendak orang makan sikil papat itu Nah, yang ngono hmm. jauh nanti makan sikil papat itu sikil papat dikaya kadal, gelom nyampe kan? <laughs> kadal yoi na saking hebate, saking suge, Pak Muroci. Hmm. Joneh tau wong kok gak dikatoi. Iya, Pak. Tewe lah lo dikatoi. Eh, ya, Pak. Lho. Pak. <laughs> wih digenjangan sesuk, <saya> so, goblok. <laughs> iso iso awake dhewe di. Tapi ayine hebat tok ayine iso jan. Busri? Busri teko aku langsung dilerne susu. Susune sapa?

Anak-anakku mau darang gini, hmm. balik gulau darang ke kumplit, tenani ke hmm. kumplit, hmm, hmm, hmm. aku segera ngerokok gitu. Aduh, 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 percil, percil. Buh. Ngono yang bawa belakak nih wong seniman ke disemoni ngono setanggak sing duit gaya. Oh. Paling tidak kok eh, kawakmu ya pantun, bawa piye kok iso, pak rokok, waboy lo loh. Pantun, piye. Ampre, kuno ke krosok. Lah, wang seniman itu lah pantun, piye lah bawa Ya, e, seniman itu paling tidak pantun. Aku ya pantunmu, piye ngejajal, entah. Pak sapa jenenge? Pak, Pak Muraji. Oke. Ha. Oh. Ana ning roti hmm. tiada yang mangkok. Hmm. Terus Pak Muraji kula nyuwun rokok. Piye? <laughs> Arep pantun. Ah, ben ape-ape. Ono lho, aku terus nyaut. Hmm. Kembang kantil, kembang kenanga. Apa, apa Mak? Cil, aku jalukno. Lah, padha ae Waduh gimba. Senenge wong urip iki kan jenenge usaha. Wong urip iki diwenangake usaha, mulane dijenake urip, U R I P. U, U tegese usaha. R, R tegese rukun. I iman. P percaya diri. Berarti usaha, rukun, iman, percaya diri. diri. Usaha iki oh. kudu penting, rukun karo tangga teparo. Contone kaya Pak Muroji wis munggah haji. Hebat hmm. ora kaya kowe haji e, hajingan. <laughs> dai doni haji haji tenan kabeh yo suci Mek Mekah paling tidak neng kono wis rukun Islam sing kelima haji h a j i h harus a ah! aktif C -C -I. jalankan I. ibadah seorang haji harus aktif jalankan ibadah kowe lho rungokno ra tekan kowe awakmu ki lho rungokno awakmu rungokno Ana wong wedok rondo teles sing tolak oleh haji. Esasi awake dhewe ngibadah haji kuwi betul itu adalah tujuan kita untuk ke akhirat. Nek nyawang wong wedok kebutuhane urip. Lah, menyerap budaya bosokno seneng omah. Wong wedok kuwi kanggo urip, tapi nek haji kuwi kanggo sangune mati. Mas surjo tak critani maksud. Nggih, awake dhewe nyawang wong wadon ayu. Nggih, Pokok ndak dilandasi sok ndak dilandasi Nafsu, nafsu. Lah, kuwi ora dosa. Padane ngene iki aku nyawang sinten, wah kok ayu-ayu ya. Ndak dosa. Alah ra mungkin. Wong lanang e kaya ngngunuh po enek. Wong lanang weruh wong ayu, wah ndane yo, mesti ngono pikirane. Ayo. Ora masalah munindahne otak kuwi gak masalah, sing penting gak enek kerentek niat pengen memiliki. Lala, wow. pengen monsew, lah awakmu pengen muun sewu, lak pengen ngendek. ku kudune cekelane atiku no lha piye piye lha nek awakmu ngendhek hawa naksu utawa ngempet hawa naksu carane piye Anek tembung apa Oyo. Iling -iling oh iya iling-ilingen tembung Oyo. oh iya slamet uripmu umpama nek termasuk kata-kata mutiara nah. omongane wong sepuh-sepuh nah. bener bener oh iya padane aku nyawang wong wedok peh wong ayu aja wong wedok sik bos umpama sampean wae Tambane numpak mobil. Mobil sampean nututi peyanter terus eling-eling, "Oh iya ya, aku kok sampe numbruk iki terus piye? Oh. Kok terus mati. Ge mm. anak-anakku piye? Selamat sampean alon-alon, alon. Oh, eling tembung, "Oh iya." Heeh. Oh, Umpamane roh wong wedok oh. kok ayu, sinden kok ayu. Oh, mayune kaya ngono. Akhire eling tembung, "Oh iya, aku wis ning omas sitok." Lah oh, iya. Oh, iya. iya. nambah neh. Lah nambah jeru sampean malah ngono lho. <laughs> Oh iya penting lho bos nanggap wayang bawaane. Heeh umpama Pak Eko. Oh iya kok larang. Halah nanggap elektone daglane percil. Lah. <laughs> oh eling tembung, eling tembung. Oh iya. E e bener Tanggupan, bener. Sik oh bener apa? Lah arek-arek ayoke awake Wei mayakne awakmu dhewe we, we, we ora berat sama dijinjing ringan sama dijunjung oh. kok kowe. Lah nyapor ra mayakne dhewe lah tak tapuk lambemu tenan kowe Mas. Ya paling tidak Pak Eko tak awake to. Nah. Oh iya dalange eh, Pak Eko. Nih, oh iya dalange Pak Eko. Delok wayang liyane kaya ngene. Oh iya aku duwe dalang apik Pak Eko. Pak aku arep nggunakno tembung oh iya. Eh aku arek seneng karo sinden. Oh iya bojoku aja nganti roh. woyo wong cengoh kowe berarti kowe ngono kuwi <Sesshane> lha iyo oh lho oh ya, tapi beda konotasine ra goblok lha jaremu no um. no oh iya lha akhirnya sinden meteng kabeh no tamu kowe karek gunane tembung oh iyae digunakno positif apa negatif sing positif aja nah, sitip ya apik negatif akhirnya ya meteng ya remuk kuwi kabeh ora jowo acarane niki sing genah penjenane bapak muroji nyaos saking puji syukur kunjuk konjuk narasane

padhane ula kanjane kemampuan pinter lho apa acara ning delok wajahe ngene iki mboten meyakinkan, meyakinkan. rupo kaya kijing ngono <laughs> dadi kan ajok <laughs> <rupa laughs> <rupa kaya> piye maesan lho <laughs> kanjane kok miki ceng kocok ya jenengan acara haji muhrad moro Murad, hmm, ci hmm. syukur ana ngarsane Gusti Allah taala mergo kawin njengkan karahayon kebagas warasan hmm, nggih insyaallah kasehatan lahir batin pinanjang yuswa hmm, mingin lancar mingin. rezeki muga okay, panjenengane kaguan kerso mau akan ingkang putra nikah akan putra nih pun bon. oh, oh. mbak nih, Sinten penjenengannya diajeng Eka Wah Yudi Lanang wik lho Lanang bos sengisar wedok itu apa wajanan sih oh iya kalian mbak, idamatul Mbak idamatul Matul Kolida iyo, Mbak Ida Matul Kolida nah, berarti mbak ngunduh temanten wisudan tali darmo ini kulak like, jurnal tuntunan agama kepercayaan mas Kata, sangat umpama ne. Wonten hadis sampun dipun sebataken oh. anikah sunati faman rohiba'an sunati falaisami oh. Niku oh. ora tekan dhek ya anggar aku ngomong Arab terus kupinge abang. <laughs> <laughs> ora tekan, ora tekan kowe. Bene mm -hmm. aku nyekel soto. Sing tegese pripun, Mas? Nikah punika sunah e Kanjeng Nabi. Sok hmm. sopok sing ora gelem nindakake ke e Kanjeng Nabi sok ben ora bakal didaku pinangka umate. Oh. Sunah niku penting. Uh -uh. Uwi. kaitan dengan syukuran. Kaitan dengan syukuran seperti yang sudah saya bilang. Hmm. Taala fil bihil karim Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Zakartum la in la wa akum walain kafartum ina ada bila sadit nyolot pucat. Ratakan, eh ratakan, deh, ayo, ayo. Uh -huh. Lan sapa so, sing gedhekke rasa syukur gak patek soleh yeah, adek. Yeah. rasa syukur bakal ditambah nikmate lan sapa so, sing kufur ora syukuri nikmati nikmate Gusti bakal nampa atap sing pedih. Ngono lho. Bapak <tik> Haji Muroji nyapo ngepingenake Mas Yudo lan sedramu. paling tidak ada santapan rohani. Lah aku boten santap kabeh lho sae neneke. <tik> nge Ngepingenane disantap netrek no ya. Tak ambok <tik> lambe muli.